Suratul Humazah. Makkiyatun aw madaniyatun wa hiya tisu ayat. Wailun te celaka iku likulli humazatin, te wailun kalimatu adabin kalimat sing nunjukno siksa. Awadin to nama jurang fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Iku likulli humazatin. Kedue saben-saben wong sing akeh ngrasanine. Lumazatin tur akeh, cara saiki membunuh karakter, lumazatin tur akeh maidu wong liya. Maidu wong sing hak. Ail ghaibati utawa ail ghibati tegese sing akeh ngrasani. Ya macane ping pindho ya nek ndelok munasabah macane ghibah, tapi masdar itu anti napa? Munasabah. Macane apa? Ghibah kados. Ya fa ya fuzu fauzan ra oleh diwaca fuzan, saro yasiru ya seron ra oleh diwaca siron. Tapi karena ada ya, ada saja yang baca ghibah terus fala taku fi dhaikin apa? Fala taku fi dhaikin. Tapi orang Arab bilang fala taku fi dhikin. Tapi yang benar itu yang tidak munasabah ya. Untuk masdar itu yang benar yang tidak munasabah. Bismillahirrahmanirrahim. Makkiyatun aw madaniyatun wa hiya salasu ayat. Wal asri demi wektu asar atau demi wektu apa wae. Aidahri tegese demi masa-masa apa wae. Auma atau perkara ba'da zawali kang sawuse lingsire srengenge ilal ghurubi tumeka maring surup. Au sholatil asri utawa demi salat asar. Innal insana lafi khusr. Innal insana saat mene manusa il jinsa tegese jenis manusa iku lafi khusrin yektine ing dalem tuna banget. Fi tijarati ing dalem dagangane insan. Maksudnya teng mriki aktivitase insan teng dunya. Illal ladina kecuali wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal sing pantes, sing layak. Fale sumangka ora ana sapa wong akeh sing amanu wa amilu solihati fi khusranin ing dalem kerugian atau ketunanan. Wa tawasolan saling wasiat sapa wong akeh ausa tegese wasiat ba'dun sebagian wong akeh badan sebagian sing liya bil haqqi lan hak. Ail imani tegese wasiat kelawan iman. Wa tawasolan wasiat sapa wong akeh bisobri kelawan nglakoni sabar. Sabar ala taati ing atase nglakoni taat wa anil maksiati lan sangking ngeduwi maksiat. Wa anil maksiati lan sangking ngeduwi maksiat. Suratul Humazah. Makkiyatun aw madaniyatun wa hiya tisu ayat. Wailun te celaka iku likulli humazatin, te wailun kalimatu adabin kalimat sing nunjukno siksa. Awadin to nama jurang fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Iku likulli humazatin. Kedue saben-saben wong sing akeh ngrasanine. Lumazatin tur akeh, cara saiki membunuh karakter, lumazatin tur akeh maidu wong liya. Maidu wong sing hak. Ail ghaibati utawa ail ghibati tegese sing akeh ngrasanine. Ya macane ping pindho ya nek ndelok munasabah macane ghibah, tapi masdar itu anti napa? Munasabah. Macane apa? Ghibah kados. Ya fa ya fuzu fauzan ra oleh diwaca fuzan, saro yasiru ya seron ra oleh diwaca siron. Tapi karena ada ya, ada saja yang baca ghibah terus fala taku fi dhaikin apa? Fala taku fi dhaikin. Tapi orang Arab bilang fala taku fi dhikin. Tapi yang benar itu yang tidak munasabah ya. Untuk masdar itu yang benar yang tidak munasabah. Nazalat tumurun apa ikilah ayat atau surat fiman ing dalem wong kana kang ana sapa man yaftabu iku ngrasani sapa man. Ngrasani an-nabi ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan pira-pira iman ka Umayyah bin Khalaf wal Walid bin Mughirah wa ghairihi. Alladzi rupane wong jamaah kang ngumpulna sapa ladzi bitakhfifi lan takhfif jamaah wa tasdid lan tasdid jamaah. Ngumpulna malan ing donya. Wa ada dalan gawe persiapan sapa wong, ndadekno persiapan, ndadekno keangkuhan. Sapa wong hu ing mal. Ahsa tegese ngitung sapa wong hu ing mal, wa ja'ala lan gawe sapa wong hu ing mal digawe uddatan ing persiapan. Li hawa disidahri maring peristiwa-peristiwa dadaan taun. Kemane nyimpelno wong banyak untuk kalau ada apa-apa. Iku jenenge wa ja'ala uddatan li hawa disidahri. Ya sabu nyangka sapa wong lijali krana bodhone wong, nyangka annamalan. Sak temene donyane wong akhlase nglanggengno apa mal hu ing wong. Eja ala tekse dadi ana apa mal ing wong khalidan ing sing langgeng. Layamu ora mati sapa wong. Kala aja mengkono. Rot onu te kala rot on, maksude nglarang sangka perilaku ngene iku rot on pencegah. Layum badan yang bakal dibuang sapa wong jawab kosam, layum badan jawab kosam mahdhufin kang den buang. Layu trohanna. Ektene bakal dibuak sapa wong fil khotomati ing dalam neraka khotomah. Allati kang tahtimu kang iso menghancurkan apa lati kullama ing sakabehane perkara ulti kang den tumibakno utawa diceblokno apa ma fi ing dalem khotomah. Wa ma adraka mal khotomah. Wa ma te apa iku adra mrono apa ma kang sira alamat kese mrono apa ma kang sira ma al khotomah. Ma ing utawi apa iku al khotomah te kang aran khotomah. Te kang aran khotomah iku naruwah nerakane pangeran al muqaddatu kang den urupno. Ail musa'aratu tegese ingkang den urupno. Allati kang tatoliu kang muncul apa lati. Tasrufu tegese kang nembus apa lati alal afidati ngatasé ati. Ail kulubi tegese ing pira-pira ati. Fatahriku mongko ngopo-ngopo nar ha ing kulub. Wa alamu hati sakite kulub ku asadule banget min alami wiri hati nimbang sakite liyane kulub. Lilut fiha krana haluse kulub. Innaha alaihim muqsada. Innaha sak temenen nar alaihim ngatasé kabeh. Kabeh kufar. Jumi'at den jamakna apa ad-dhamiru dhamir. Riayatan krana jaga lima nakulin maring maknane kulin kan wailul likulli humazatil lumazah. Yang tadi kan wakeknya mufrad alladzi no. Alladzi jama'a kan wakeknya napa? Mufrad. Harusnya kan innaha alaihi no, innaha alaihi. Tapi teng mriki diganti napa? Apa annarun neraka ana iku dakhilal umur. Malah nek ora uga sing dakhilan nar ana ning maksud itu. Ora kan innaha alaihim muqsadah fi amatin fatakunun nar. Fi amatin kira iki to no. Amatin. Lah kok fatakun nar dakhil. Wah ora fatakunul umur dakhilan nar malah. Wah niku lucu Imam Suyuti iku. Mosok neraka ning jerone saka sing bener ya saka. Iki lho, innan nar dakhilal umut, maca umute gampang. Wa hum dakhilahu wa yutbaqu alaihi wa ali darajal fasir wa qila yu'adzabuna bi umutina qila al umut ahal. Yo sing model Jawa yo neraka sik. Gak kowe nek ndelok neraka ketok neraka apa ketok cagak? Neraka wis pengalaman to. Lah iku ning jero. Ning jero iku ana apa? Cagak. Dadi wong ora mergo nek iso kejet-kejet tetep lega, wong lara iso kejet-kejet iku lega. Kowe tau lah lara. Lah iku ora iso kejet-kejet, wis panas dicancang ning cagak. Clear yo? Cagake. Oh, iki dawuh Imam Suyuti ndak mengikat. Fatakun nar dakhilal umut atau dakhilal amat. Ngangge sing teng sarah napa? Innan nar dakhil wa hum dakhilahu wa yutbaqu alaihi. Ya ini kalau terangno masalah wal adiyat ya. Terus kalau terangno masalah al ya. Sing balik wal adiyat. Mboten sampean ora usah maca kitabmu ora paham napa. Begini ya problemnya mufassir, semua mufassir mulai zaman sahabat sampai sekarang. Mubalek atau kiai itu kan wis sepihak itu ya isane ngono terus meyakini. Tapi itu nanti problem untuk mewakili Quran yang jamek. Orang problem kalau itu mewakili Quran. Misalnya gini, wal asri wa artekno waktu sholat asar itu bodoh betul. Bodohnya adalah orang modern itu namanya muasir. No? Waktu bengi ya muasir, rino ya muasir, subuh ya. Orang sezaman itu namanya muasir. Jadi kalau gitu asar itu yang mutlakut dari apa? Mutlakut dari, tidak harus sholat asar. Nah halal seperti itu, makanya mufasir itu harus khilaf, nggak boleh sepakat. Kalau sepakat jadi bodoh bareng. Kalau sepakat jadi bodoh. Saya ulang lagi ya. Melihat waktu asar itu begitu banyak kelebihannya katanya. Itu juga nggak disepakati. Ada yang bilang sholat wusta itu subuh. Ada yang bilang asar. Nah kalau asar kamu katakan itu waktu sholat asar kayak sekarang ini, problemnya adalah orang modern sebut apa? Muasir, muasarah. Orang yang sezaman, muasirnya Suyuti itu Kostolani misalnya. Muasirnya Syafi'i itu Imam Ahmad bin Hanbal. Itu sezaman apa? Itu satu. Kedua, jaga nih kalau teori yang kita yakini itu salah. Misalnya begini, salah itu bukan karena pasirnya salah, konteksnya enggak pas. Kowe gak tau mikir tenanan. Misalnya ngene, kowe ku urip ning kutub, maca Taqrib. Wah, arah dibully. Waktu duhur iku srengenge pas ning tengah-tengah. Mbah, mbah srengenge ora ono. Ngenteni mletheke. Ngenteni zawale srengenge, ngenteni surupe. Mbah, mbah bokas-bakas barange wae ora ono. Nah, makanya dibutuhkan mulai dulu, saya ulang lagi mulai dulu. Zaman syekh-syekh dulu, mulai sahabat sampai sekarang. Nah, terus sekarang والعاديات ضبحا, terus والذاريات ذروا, semuanya lah, mulai والطور وكتاب مسطور. Sebetulnya banyak ulama yang beliau-beliau ini milih. Tapi milihnya ulama loh, orang milihnya Rasul. Milihnya ulama, bukan milihnya misalnya والنازعات غرقا sing nyabut nyawa keras, والناشطات alus. Jare malaikat, kok aku delok-elok piye ujung-ujung malaikat. Makanya kata Sawi, banyak ulama yang menafsiri malaikat semua, banyak yang menafsiri angin semua. Malaikat be angin itu kan hal yang berbeda. Nah, begitu juga kata نار, kata جنة, kata أمد, أمد. Misalnya begini, orang yang tahu sejarah, Fir'aun, Fir'aun terkenal ya. Itu paling senang disebut وفرعون ذي الأوتاد, apa? Mergo nyiksa wong kok wong iso kejet-kejet iku ora lega. Ya isek lega lah, iso wong iso kejet-kejet iku lega. Kaya kowe melarat so bungok-bungok kan marep. Nasib, nasib kan isek lega. Ya kan? Ya ekspresi. Ya. Kaya kowe diusir bojomu mriki kere-kere. Maka dibutuhkan sistem tubuh yang suka meronta ketika disiksa, dimenisakno ora iso meronta. Lah disebut وفرعون ذي الأوتاد. Ayo rungokno tenan terus kok bener teoriku. وفرعون, Fir'aun sing nak nyiksa iku wong di cancang. Mulane disebut ولأصلبنكم في جذوع النخل. Mulane sinau tenanan, oh ngandel aku nak bab ilmu sementara ngandel, nganti ke alim koyo aku, nganti ra ngandel ra apa-apa. Nah, saiki ngandel sih. Rungokno. Berarti Fir'aun nyiksa pakai apa? أمد atau أمد. Ya. Nah, Allah itu punya tren, punya sunnah. Kalau nyiksa wong kafir atau nyiksa wong sing pecundang, itu dimiripno kelakuane zaman ning donya. Lah nak ngono normale. Fir'aun barang aja oleh kejet-kejet, tuancang cek palu, paku, dong ya. Cuancang ning saka ijen ning jero neraka. Dadi kok aja geman muni ning neraka tok wis lara, ora usah dicancang, kurang serem ngono. Nah, paham ya? Jadi eling-eling. Makanya dibutuhkan في عمد ممددة koyok Fir'aun zaman ning donya وفرعون ذي الأوتاد ولأصلبنكم في جذوع النخل. Jadi kira usah bayangno ning neraka terus kejet-kejet. Terus piye, ora usah. Sing jelas teori fisik, sistem tubuh itu suka kalau bisa mengekspresikan. Ya mau kayak misalnya diusir bojomu iso muni wah semane kok kere kere. Ya iso pah-pah iku apa? Napa? Marem. Wes clear ya? Nah, itu yang menjadikan ulama mau tidak mau khilaf. Karena taswir, taswir itu penggambaran apa? Penggambaran. Karena saat ini tenggene والعاديات ini kalau waca bukti nak teori kula niku bener. Ya kudu bener men, karena memang harus ada yang gugat. Karena kalau nggak ada yang gugat, resikonya tak. Misalnya wong NU terlalu yakin mbek ru'yatul hilal بالفعل, tidak بالإمكان tapi بال. Ini kalau kamu baca kitab-kitab I'anah, kitab-kitab fikih, yang percaya hisab qat'i itu ya banyak. Dulu itu ada urusan NU sama Muhammadiyah dulu nih, cerita dulu. Sekarang kayak simbol. Ya NU nak hisab itu Muhammadiyah. Mana ada begitu di teori fikih? Ada. Teori fikih ya normal wae, ada yang percaya ru'yah bil, ada yang bil hisab. Nah, kalau bil fi'li terus kayak urip ning kutub. Nah, paham clear ya? Nah, itu di semua model ya, di semua model. Sumpah Allah Ta'ala ning gone hal-hal sing dadi simbole Allah. Ini misalnya cerita diskusi ini tentang kitab Tobari, mun rungokno mawon. Ada orang tanya Ibnu Abbas. Siapa yang nggak tahu Ibnu Abbas digelari tarjuman di Quran. أتاني رجل يسأل عن العاديات ضبحا. فقلت له الخيل حين تغير في سبيل الله ثم تأويل. Jadi Ibnu Abbas itu pokoknya jalalan yang diikuti Ibnu, ya pokoknya adiyat itu kuda yang ditegarno, yang dilibatkan di perang. Ibnu Abbas jawab. Lah, sing takok ya rada provokatif. Terus فذهب إلى علي بن أبي طالب وهو تحت سقاية زمزم. Mas itu Sayyidina Ali santai-santai teng سقاية زمزم. Sayyidina Ali takok. سألت عنها أحدا قبلي. Sayyidina Ali curiga provokator. Lho, aku sing sinau ki rasah balelo ning bab ilmu sementara anut aku. Wis, engko sampean ra anut aku ora apa-apa. Jalan ning swarga kowe ra anut ora apa-apa. Ya. سألت عنها أحدا قبلي قال نعم. Jadi wong provokatif mulai dhisik yo ono, bar takok kiai iki, takok kiai. Dadi dekne ra ngalim tapi ahli adu-adu ku mulai kunane kuno iku wis ono. Terus قال نعم. سألت عنها ابن عباس فقال الخيل حين تغير في سبيل الله. قال اذهب فادعه لي. Sayyidina Ali kan senior. Ibn Abbas dibanding Sayyidina Ali kan sepuh, Ali adoh. Ibn Abbas, Sayyidah Aisyah itu kan cek anak-anak. Nabi wafat itu kalau nate ngitung sekitar 17-18 tahun. Ibn Abbas, Sayyidah Aisyah. Makanya ya jenenge wong nom, khilaf tarung. Makanya kaya ana Waqatul Jamal gawan nom. Cara sepuh ya ora iso tarung. Jadi Sidina, celuk celuk jawab, kok ngono iku piye? Ibn Abbas mbek Ali lho, ora mbek kowe. اذهب فادعه لي، فلما وقفت على رأسه قال تفتي الناس بما لا علم لك. والله لكانت أول غزوة في الإسلام لبدر. وما كان معنا إلا فرسان، فرس للزبير وفرس للمقداد. Maksudnya, kok iso muni jaran perang piye? Perang Badar jarane mau loro, adiyat itu pirang-pirang jaran. Jare wali, jare Ali. Eh, sing apik tak omong jare. Lah, kowe aja melo-melo, kualat kowe. Cuma mau cerita. Cerita ngaji yo sing ngene iki, ngaji ilmu. Kowe cocok ra cocok. Jangan takut apa iki. Nah, karena problem menentukan ini kan ada sifat mausufnya dibuang. Ya, ada sifat ya kayak kaidah وما من المنعوت seling terus وما من المنعوت والنعي عقل يجوز حذفه وفي النعت يقل. Kakean ngedol agama kok. Ora pinter-pinter. Naat sama man'ut kan sama-sama potensi dibuang. Ya, tapi kenapa man'utnya kamu tentukan itu kuda? Pirang-pirang kuda jare Wa Ali. Perang pertama itu Badar, perang paling dramatis itu yo. Iku mau ana jaran loro, adiyat iku akeh. Repot wong pelaku sejarah iku repot. Itu repot. Tapi tetap Ibnu Abbas itu nggak salah karena Quran tidak harus cerita Badar kan. Cara Ibnu Abbas balik loh. Memangnya Quran harus peristiwa Badar, malah aman malah bar. Apa terus bahtsul masail kan. Ndak, iki rungokno tenan. Ben sampean ngerti betapa kalau ada kitab. Makanya saya ulang lagi. Keliru kalau Anda belajar tafsir dari kitab tafsir itu keliru. Fikihmu ngelotok, ya ana lah minimal ya. Sama apa? Nyang apa? Takrib, takrib. Karena kalau fikihnya tidak ngelotok, nanti ada lafaz kamu anggap nas, padahal enggak, kayak واسجد واقترب. Quran hanya menyebut sujud. واركعوا مع الراكعين, Quran hanya menyebut. Padahal sholat itu مفتتحة بالتكبير، مختتمة بالتسليم, bar takbir yo. Ya ora apa-apa salam Bu yo sing ketara nak rapal. Ayo. Eh, baleni أقوال, eh baleni. وأفعال مخصوصة مفتتحة مفتتحة dul مفتتحة takbir. مفتتحة takbir, مختتمة taslim, ya Allah. Islam Islam TPQ wis. PAUD ya PAUD. Ora aku lho sing ngomong. Aku ngaji nganggo bor kapan-kapan. Apik menawa yo. Wah, sik sono. Gosok ketu. Ya. Gosok ketu. Dhisik ning wadi gosok ketu ya. Ora ya, sing sekolah terlambat ketune kon nganggo lap. Ya, ah, rungokno tenan. Kita semua ini mencintai Quran, pasti semua kita ini mencintai Quran. Nah, ketika Anda mencintai Quran itu ada problem ketika harus ditatbiki. Ditatbiki itu diterapkan. Apa? Misalnya begini, ada orang yang sok-sokan sunnah Rasul atau nasnya Quran, terus bilang gini, naik Innova itu berdoa ndak? Subhanallah sakhkhara lana hadza. Ya ndak, di Quran hanya ada wal khaila wal bighala wal hamira. Jadi kalau naik Innova itu enggak ada Qurannya. Sehingga yang perlu berdoa litastawu ala zuhuri ya naik kuda atau unta. Oke, ngajak bintu bareng. Tapi kalau kamu pakai teori usul fikih, pakai teori fikih itu itlaqil ba'di wa iradatil kull, khail itu ibaratun anil markub, no? Ibaratun anil markub. Ya, khail itu ibaratun. Sehingga Imam Syafi'i, rungokno tenan, ben sampean tau ngaji usul fikih, ojo buwento mau maca nas tok. Kalau dalam bab ini saya keras, nganti ketemu Pangeran saya keras. Kamu harus ngaji usul fikih kayak tadi loh yang di Bukhari tadi apa? Ahkam itu tu'rafu bidalail, bil qiyas maksudnya di sini. Yang tadi yang di Imam Bukhari tadi. Dan itu Rasulullah loh, aslinya dari Nasir dan Rasulullah. Misalnya begini, rungokno tenan. Nabi itu tasoddaqo bidinarin. Ya, Nabi tasoddaqo karena mata uangnya dinar. Terus kowe muni, oh, sedekah rupiah ora ono hadise. Apa meneh dolar. Padahal real ambek dolar akeh endi? Kowe disodakoi 1000 dolar ambek 1000 real milih endi? Berarti raimu rai dolar kan tetep. Iya toh. Nah, begitu juga misalnya qutil balad. Misalnya ada tasoddaqo Rasulullah biso'in min tamrin, tasoddaqo Rasulullah bi aqit. Memang Syafi'i langsung diganti. Bi quti baladi, napa? Sehingga kita tidak perlu bayangkan wong kere melarat ning Jawa mbok sedekahi kurma, ben untune linu bar iku mencret. Lah kon ngentekno kurma sak kilo, zakat fitrah 2,5 kilo. Terus mbok kekno kei kurma. Iku kira-kira puskesmas yakin ya. Nah, makanya oleh Imam Syafi'i langsung diganti itu qutil balad. Apa? Semua bentuk-bentuk penjelasan di hadis itu sama Syafi'i di bab-bab seperti itu diganti apa? Qutil balad. Nanti tasoddaqo Rasulullah bidinari atau dirham langsung diganti saman apa? Kalau saman berarti masukkan apa? Rupiah. Makanya di kitabnya Mbah Mun itu apa itu Al Ulama Al Mujaddidun, Mbah Mun sering cerita. Saat Muhammad itu duwike ya didokok tas. Ya mergo akeh Pak, ora mungkin. Itu ya dikrus terus disodakoi, dizakati ya. Itu nisabnya disamakan dengan apa? Emas. Karena dhisik zahab itu saman, sekarang rupiah juga saman, real juga sama. Nah, kalau di Quran orang naik kuda, naik unta harus baca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Berarti kita baca naik Innova juga sama, sama-sama markub, apa? Sama-sama apa? Markub. Rungokno tenan. Nah, sekarang wal adiyat kira-kira gitu. Apapun yang punya kekuatan wadariyat, ya namanya dariyat. Yang punya kekuatan adiyat ya adiyat. Apa saja. Dan malah cara Imam Imam Tobari cerita-cerita Imam Tobari. Mboten ora wae dekne cerita. Sayyidina Ali terus Ibnu Abbas dereng ngendikan ini cerita, jenenge cerita. Qala Ibnu Abbas fanaza'tu an qauli wa raja'tu ila alladzi qala Aliyun. Kalah senior. Gemun pun derek jenengan. Tapi yang unik dari cerita ini, ternyata ulama setelah itu nggak ada yang ikut Sayyidina Ali, semuanya ikut Ibnu Abbas. Itu kan unik. Makanya saya bilang ini jare Imam Tobari, nyatanya ulama liane tetap Ibnu Abbas. Lah kowe anut sapa? Anut aku ya saiki sementara. Sementara ya ora usah terus. Salah mlebu swarga kira anut ora apa-apa kan. Dong ya clear ya. Nah, terus di era modern itu misalnya orang menemukan kekuatan atom kayak gitu. Kebetulan bahasa Arabnya atom itu sekarang dzarrah, no? Orang tahu semua betapa kekuatannya atom. Terus ada bahasa Arab misalnya wadariyati dzarwah, dzarrah, miskola dzarrah. Artinya gini, ketika Anda mencintai Quran dan Anda orang modern, itu senang saja kalau dzarrah dimaknani atom. Kok ketok bener Quran ketika ngitung kekuatan apa? Dzarrah. Timbang kowe ngotot semut abang terus opo? Maksudnya itu meskipun kita mau ta'bir dzarrah apa namlah hamra. Biji sawi, semut budak, semut abang. Nak kerangkang kegedean, gak ono semanane kerangkang. Nah. Dong to tak maksud gitu. Maksud kula wong seneng Quran kudu seneng ilmu karena jagani, tak baleni napa? Jagani kita ini ngadepi zaman sing macam-macam. Lho, kayak agak tau mikir. Kulo nu sering nggih mboten sombong, kulo nu sering dijak ngendikan Mbah Mun, beliau ngendikan banyak tentang tafsir sama Pak Kure, sama Profesor Zaini. Sering saya. Bahkan sering ketemu lama-lama sang Al Azhar karena ya bingungnya antara ikut makna sampai kenyataan. Nah, ternyata masodaknya lafat, masodak itu lafat yang umum, kemudian punya turunan kosakata yang panjang. Itu mah mungkin semua, Mas. Mungkin semua. Kenapa? Ayo kalau baca. Ini padahal Imam Tobari tahun 300 Hijriah. Ya aja muni tafsir ngono modern, modern mbahmu niki. Iki kitab tahun 300 napa? Malah modern Imam Suyuti, Imam Suyuti itu tahun 900. Imam Suyuti itu jauh dari Imam Tobari. Bahkan beliau ngomentari ini apa? Tobari lam yusannaf fil Islam misluh, napa lam yusannaf fil Islam mislu mislu Tobari. Tapi maksudnya terbalik loh, dia itu selera jenenge. Ya mau. Munamuni Tobari tapi dia anut Ibnu Abbas. Padahal Tobari jelas cerita Ibnu Abbas mencabut wa naza'tu an qauli wa raja'tu ila alladzi qalahu Aliyun. Tapi rame kok. Kayak ngene lho ya, mubalig ngomong ikhlas, tapi ambek aku aja ngono lho. Ikhlas itu wajib, tapi aja praktekno lho. Nek pas salat tahajud ikhlas. Lah nek ning panggung ngono ku aja lah. Kayak ngene lho, angel temen kok. Aja lah ana wektune ngono ikhlas itu. Nah, iki kula waca ini Tobari betul. Wa awlal aqwal fi dzalika bis-shawab ayu qala inna wa ta'ala dzikru aqsama bil muriyat allati turin niron fatha. Fal khailu turi bi hawafiriha. Wan nas yurunaha bizanti. Zanti ku delek. Jadi gini, kalau muriyat itu kekuatan apa saja yang bisa melahirkan api. Misalnya, muriyat itu kekuatan apa saja yang bisa melahirkan api. Ya kalau kuda untuk melahirkan api adalah telacaknya atau kukunya atau apa tadi? Tapalnya. Bisa ngono tapal, kuku ya, kuku sing mesti ono teracak. Kukune dihentakkan ning batu kemudian melahirkan. Nak manusia yurunaha bizanti. Zanti itu kayak itu Mas, minas sajaril akhdar. Afara'aitumun naral lati turun. Nah. Wal lisan masalah nyuri bil mantek. Nak provokatif bisa menyalakan konflik lewat cangkeme. Nah, warijal yuruna bil makri masalan. Nak provokator bisa menghanguskan masa lewat provokatif lewat maka. Wa kadzalika al khailu tahiju tuhijul harba baina ahliha idzal taqat fil harbi. Terus walam yadillahu dalalatan ala annal murad min dzalika ba'dun duna ba'din. Fa kullu ma aurat an-nar qadhan fadakhilatun fima aqsama bi. Li umumi dzalika bil zahir. Wis sinau suwe aku. Jadi kula nu nate ini cerita nyata. Kula nu keceluk pinter iku mboten sahwan. Ya ora amdan, pokoke maunae pangeran. Begini Mas cerita, ketika diskusi di UII dulu di Jogja, ada beberapa profesor tafsir, profesor lughat, profesor gempa, macam. Wal ardi dzati sodo itu rata-rata tafsir kan bumi itu berkarakter pecah karena dua nih semua tafsir dzati sodo itu artinya mau pecah karena menumbuhkan biji. Bumi itu pecah karena ada biji yang mau tumbuh. Tapi singkat cerita ya Amang, ketika saya cerita datun itu tidak begitu. Datun itu yang tobiah, no? Watak. Jadi artinya wal ardi dzati sodi, bumi itu berkarakter mudah pecah. Itu pakar-pakar gempa seneng karena ngerti nih, bumi ini memang lempengan, memang karakter dasarnya bumi itu mudah pecah. Mergo wa fil ardi qita'um mutajawirat. Sampai akhirnya sing ahli gempa ngaji ahli tafsir. Sing koyo aku Mas, ora koyo kowe maksudnya. Ini cerita. Jadi kalau dzati sod'i itu diartini tumbuh-tumbuhan, ya monggo, itu dawuhe mufassir. Allah kan tidak cerita itu. Mau cerita wal dzatir rod apa wassama'i dzatir raj'i wal ardi dzatis sod. Sod'un itu pecah. Mulane agar sirahmu muter-muter mikir utang jenenge sudah pecah. Ya kakean utang pecah, kakean damuk bojo pecah. Terus wae selo pecah. Jeda, nak jeda apa ayu. Nah, sama Mas, misalnya wa fil ardi qita'un mutajawir itu saya sering diceritani pakar-pakar otomotif. F1 itu mobil yang dipakai Formula F1. Itu memang desainnya harus mudah pecah. Kalau tidak mudah pecah malah bahaya bagi pengendaranya. Memang didesain mudah pecah, mudah hancur. Kalau enggak malah kena. Jadi supaya kalau ada benturan wis kasih loro sing dipecahno dan itu bodi mobilnya, bukan orangnya. Jadi memang bagus didesain sana ora ya malah. Nah, bumi juga gitu. Bumi memang didesain rentan. Nah, desain jojor kalau gempa kena kabeh. Karena nggak ada keterpisahan, nggak ada pecahan, nggak ada lempengan. Nah, terus misalnya wa fil ardi qita'un mutajawirat, orang yang kayak kita yang tidak nekuni ilmu bumi, kan harus qita'un wis pokoke ana pulau Bali, ana pulau Jawa, ana IKN, ana pokoke qita'un mutajawirat. Tapi mungkin bagi pakar gempa, qita'un mutajawirat bukan masalah pulau. Ini lempengan Australia, biasanya gerak per ini. Iki sing lagi kepengen gerak iki. Karena maknanya qita'an itu jamaknya qit'ah, potongan-potongan puzzle. Nah, bagi yang peduli lagi-lagi, bagi yang peduli Quran kayak kita, jadi saya tapi tak ke kita. Bagi kita ini peduli. Nah, gue seneng Quran pokoknya barokah untuk duit, payu rabi, wis ngono tok. Kita. Iya. Kan takut kalau Quran itu tidak bisa semua zaman. Lah kalau misalnya dadi roti amen artinya dadi soti amen artinya numbuhno tanaman ya kan. Kan yo repot. Meskipun itu bagian dari maknanya, meskipun itu bagian dari maknanya. Tapi dadi kurang. Nah, tahun 300 Hijriah, saya ulang lagi 300 Imam sinten? Tobari itu wafatnya 311. Songko Rasulullah berarti mbok 3 abad. Imam Suyuti wafatnya 911. Kowe malah saiki 1445 orang alim-alim. Mestinya yang harus alim tuh kita. Kitab sing Imam Suyuti mau maca kitab sedurunge beliau. Berarti 911 mau maca kitab sebelum beliau. Kita ini baca kitab sedurunge 1445. Jadi jumlah yang dikarang banyak mana? Era kita kan? Mestinya alim sopo? Iya ta ora? Mestinya lagi cerita. Kan materinya lebih banyak atau lebih sedikit? Lebih banyak kan? Nah, gendengnya lu akeh betul. Nah, saya ulang lagi ya. Jadi wong yo jagani, jagani. Nak mbok maknani amen jaran, jebule era perang wis gak nganggo. Terus gara-gara sunah ambek lawan ambek jaran, yo repot. Lho jelas ning kitab Sayyid Muhammad, jelas ning Manhajus Salaf. Manhajus Salaf juga menusus. Kowe aja percaya teks nas nemen-nemen dengan arti masalah-masalah sosial. Mosok dababah iku koyo golongane tank mbok lawan mbek khoel. Jadi dawuh Sayyid Muhammad lho, sampean delok teng Manhajus Salaf. Ada hal-hal yang kita ndak bisa. Ya kayak tadi, lah nek kowe nuruti mansus, maca donga yo wal khaila wal bighala ora ono lho wal innova lho sing litar kabuha. Nah sama, tasaddaqa Rasulullah bidinarin, enggak ada bifulusin. Birupiatin enggak ada. Tapi ketika kita sedekah taman, pasti kita merasa ngikuti sunnah Rasul. Karena sama-sama dulu dahab ya saman, dinar ya saman, rupiah juga. Suatu saat rupiah itu juga enggak ada. Ya orang sugih. Wong Jakarta wis ora usum nganggo rupiah iku kampungan, perindapan sama agama. Wong ngalor ngidul nggawa dana lho, Mas. ATM wis rodok kuno itu. Wis duwe ini. Wah, ora rai-rai ngene iki jelas. Sapa sing wis duwe ngaco? Gak duwe to? Di Malaysia itu. Lho iya, sampean eling to bayar tol nganggo rupiah misalnya. Saiki bayar rupiah aneh gak? Aneh kan, kok nyusuki barang. Saiki nganggo kertu kan. Wah, tenan. Artinya gini, ketika terus orang itu karena melankolis sampai zaman Nabi, terus kepengen duit saiki lah dina. Kepengen nambang ning di jumlah transaksi sebegini mau mbok wujudna pakai emas kan. Kalau dinar kan pakai. Boyo ngaji usul fikih itu ya begitu. Makanya dulu pakar-pakar usul fikih termasuk mimpeni Imam Haromain nak ngendikan kuasa. Nama ahlul hadis. Ini kan dibantah. Teksnya hadis tidak gitu. Buan ahli hadis turu kandanane angel. Mergo dekne mau wakal Imam Haromain gurune Imam Ghazali. Karena tadi ketika Rasulullah sedekah atau zakat atau apa pakai dinar, Imam Syafi'i langsung diganti taman ya. Kalau pakai makanan langsung diganti kut. Karena dengan cara itu seluruh dunia wajib zakat. Ojo sampai karena kut kita beda zaman Nabi, wah gak wajib zakat tuh zaman Nabi. Gadum sair, kene beras telo misalnya. Repot. Nabi sedekah mbek dinar, kene rupiah, gak ono hadise. Medhit dalil kan. Apa mbok terusno Nabi salate ning Mekah ning Indonesia ora usah, lho malah sarap meneh no kowe. Mbok terus-terusno malah sarap kabeh. Malah sarap ping 13 ya. Maka enggak bisa dihindari memahami pakai napa? Usul fikih tadi lho bener judul Imam siapa? Imam Bukhari itu. Wis lali potono tak wacana ben. Ya jelas ini di kitab Bukhari, As-Sahihul Kutub ba'da kitabillah. Babul ahkam allati tu'rafu bid dalail. Zaman Nabi wong kocul kaya kowe ya wis akeh. Nabi pun nerangno kuda. Beneran kuda. Piye Nabi nak khimar piye? Nabi terus yo padha wae cumpung kena angger fungsine telu ya sesuai hukume telu. Kan mau al khailu li salasatin. Terus wong takok, Nabi kok jenengan bakas kuda nak khimar piye ya padha wae le cung, cung maksude kan. Berarti zaman iku ya ana wong kocluk iku ya iso ana. Maksudnya nak Nabi kuda ya pikirane ku kuda. Dong ya. Tapi kan bejo ditunggoni Nabi terus waras ra koyo kowe. Maksudnya ditunggoni Nabi kan. Ya Pak. Ya tapi ora kabirus sahabat, ya jelas ngono niku ora kabirus sahabat. Ya jelas ya Nabi yang ngendikan apa? Khoel, terus ada orang tanya, wa su'ila Rasulullah anil khimar. Jelas ya ben sampean ngerti. Dadi nah sekarang misalnya semua wal adiyat mbok maknani kuda. Ambek mbok maknani adiyat kekuatan apa saja sing takdu alal aqda, sing iso digerakno ya menghentikan musuh. Ya terus fal muriyati kekuatan apa saja yang begini. Paham sih kalau maksud? Oke, ora usah maca takbir, tapi saya pastikan ini ada di kitab Tobari gak gawean kula. Ben sampean ngerti, jadi zaman tahun 311 iku wis ana ulama sing ngendikan walam yadillah dalalatan ala anna min dzalika ba'dun duna ba'din. Kula tak niati, kula ikhlas kepen khidmah teng Quran. Mboten kula gadhe napa, kepen mbok arani pinter ora usah. Gak penting wis gak penting. Sing perlu diarani pinter kowe kan jek butuh promosi. Kula wis ora butuh malah. Mau kulon gak ridho dunia akhirat, nak Quran gara-gara kebodohan terus mandek. Mau neng kene kitab tak waca ngene, waca kitab apa terkipe piye kan ora. Ya saya ulang lagi ya. Jadi misalnya wal ardi dzati soti sing kula nate ngalam. Ternyata pakar-pakar gempa itu suka ketika saya bilang, zatin itu kalau di bahasa Arab itu tabi'ah. Napa? Tabi'ah. Tabi'ah itu sudah kayak permanen, makanya penghuni surga dzatil yamin, nanti yang satu dzatil shimal. Dzatil. Kayak kowe dzatil masaib, maksudnya wis permanen. Napa? Lho kaya perempuan lah, gelare perempuan dzatil hay'ah, dzawatil kan wis ya dadi iku wis permanen. Ya pantese ngono. Kowe apa dzatil apa? Salah. Dong ya. Nah, bumi itu didesain Allah wal ardi sing berkarakter cadas. Makanya pas itu terus diputuskan oleh saya, ya banyak profesor-profesor mungkin ya sudah di mana nih berkarakter pecah. Karena datun itu lebih ke pulau terus cerita terus kita lebih benar ya ndak. Tapi dia sing luwih sinau. Ojo aku wis sinau jalan, jelas kuda ning jalan sing maca jalalan aku mbok kandhani. Sing maca jalalan niku aku malah mbok kandhani. Bocah. Oh. Ayo. Jadi kula suwun nggih. Ah misalnya sama lagi misalnya hudal lil muttaqin. Selalu ada ulama yang komplain sama Imam Suyuti. Imam Suyuti muttaqin itu bilang gini. Muttaqin itu orang sing imtisalul awamir wastinabun. Oke, itu ideal. Itu ideal. Tapi nggak bener juga. Ketika Umar masih kafir, wasami al-Qur'an, iku amanah bil Qur'an. Yo urung tahu imtisal, yo urung tahu intiha. Maka ada ulama yang bilang lil muttaqin itu iktifa lil muttaqina wa ghairihim. Buktine sebagian ayat ana hudal linnas. Ya masuk akal. Lah nanti pitujuh Al-Qur'an ngenteni ngaji sik pinter sik. Enggak cocok harus kamu dengar, teori itu harus kamu dengar. Umar iku lho ketika masuk Islam orang tahu ngaji Jalalain to ya. Bahkan dekne iku goleki Nabi pe dipateni. Dekne goleki Nabi pe dipateni, ketemu wong alamar mar mateni sapa mateni Muhammad. Lah apa mateni Muhammad? Adikmu lurus sisik. Adikmu wis Islam akhire balik kanan golek adike. Adike ketemu IP. Wong kunane kuwi IP kan masalah IP tuabok IP. Mari IP tabok ya adike gak trimo kan ngono. Maju pas sampai gawa Sahifah iku. Umar itu wonge terpelajar seneng nak mbek ilmu seneng masuk pahpo ono seneng dene mbek ilmu iku. Dadi dekne bar jotos iku ora tertarik terusno apa? Padahal IP-ne wis terjengkang. Karek terusno lah jane. Bareng ono Sahifah dekne tertarik. Baru mbok koyo sapa ora roh. Nak kerenge akeh masih ngembari, pintere sing mulane. Bareng rasa khifa iku dekne tertarik, ora terusno nginjek-nginjek so. IP-ne. Apa iku? Terus jare adike niku kan adik kandung kan luwih wani wis kunane kuno, wong Arab kaya ngono lah iku nek ambek IP ya ono sungkate. Adike maju. Gak kowe najis, ora oleh nyekel iki. Kamu najis gak boleh pegang ini suci. Lah terus piye nek aku pengen nyekel? Kudu adus e. Ning cerita riwayat mbok adus iki ora roh. Ya rada ruwet Tapi apapun itu, sebuah cerita adus ora penting. Tapi apapun itu ada dialog. Betapa hebatnya Sayyidina Umar. Beliau kan wongnya keras temperamental. Jotosi we jeda gara-gara demi naskah ilmiah itu napa? Sahifah. Diwaca masyhur terus. Ya wis wacana no. Gak usah nyekel lah. Mulane aku ora ngerti apa riwayat adus nyekel apa terus diwaca. Siapapun itu jelas terus diwacakno. Toha ma anzalna alikal Qur'ana litasqa terus. Wah, nak iki jelas gak karangane manusa. Artinya ketika itu Umar. Apike ning ndi Mas? Ngapin jotosi wah. Pas iku lho. Tapi ketika Allah menghendaki beliau dapat hidayah, hudal linnas no. Akhirnya Mas, ini cerita-cerita tafsir dunia tafsir. Nah, sing gak nekuni, mulane tak omongno kambil lah sing sapi-apian iki. Tapi bagi yang menekuni tafsir cara masuk Imam Sawi sing terkenal sing nafsiri Jalalain ngendikan gini, yaitu tetap muttaqin. Maknanya muttaqin itu yang takut. Apa? Yang menghindari barang bahaya. Yang menghindari bahaya paling ekstrim menghindari syirik. Berarti gento kaya apa nak menghindari syirik ya jenenge muttaqin. Tapi dia hanya menghindari syirik. Terus ada muttaqin level 2 kaya kowe-kowe istinab anil kabair. Zina ora gelem tapi nak kon ra WA, kon ra delok iku ya. Ah, kayak ngono iku. Sing wis dong nggih. Jadi dosa gedhe ra gelem tapi nek kon sak sing cilike iku yo berat. Gedeng wong, mateni ora, nek ngrasani terus. Nah, terus terakhir istinab anil kabair was-saghir. Ini sudah khawasul khawas. Ya sudah mutakin maknanya itu normal saja lil mutakin kedhe wong sing wedi. Sing sitok muk wedi takwa syirki. Takwa syirki itu ana sing go sawi siji ra ono mesti potongan. Gak isra usah terang saya terang. Nanti kamu kalau nggak percaya lihat di sawi juz 1. Derajatnya takwa itu ada 3, 4 kira ngarah, 4 itu rada mukhal sing keempat. Mergo sing keempat itu takwa an ghairillah. Dadi masih wae iku gak wae wis gak mungkin kowe. Wis ra mukhal wis mukhal. Wong klotokan-klotokan ini. Nomor 1 takwa syirki no. Lha iki sing dimaksud mangkola la ilaha dakhalal jannah wa in zana wa in saraka iku takwa syirki. Terus takwa anil kabair. Dunas. Lah iki kabeh seneng arepku gitu. Ya. Terus takwa anis saghair anil kabair wasaghair. Nah sing papat itu khawasul khawas. Takwa sangka amma siwawa. Sing sampai gawe nadumani. Walau khotorat li fi siwaka khotiratun ala khotiri yauman hakam tu biridati. Wah iku ora mungkin nggih. Lah aku apal mergo melok daftar Mas. Walau khotorat li fi siwaka khotiratun ala khotiri yauman hakam tu biridati. Ya Allah di hatiku hanya ada Engkau. Kok saya sedikit saja eling makhluk-makhluk niki Gusti. Hakam tu biridati. Awak kula mau tak hukumi. Gak ora usah dibakas. Ora usah ngayal-ngayal ngono. Lho kula apal perkarane kula pengagum ilmu ora kok perkara kepengin. Mun kula mbaturi ngene-ngene iki. Mbaturi pidol-pidol. Ah, mbaturi ngene-ngene iki. Ya oke, lagi milih di takwa sirki kan alhamdulillah kan. Mbok gendho kaya apa kan kita takwa sir. Ya dalile ngono. Oh, dosa apa iso disepuro? Kecuali dosa syirik. Wis jelas. Salah kaya apa? Mati golek Allah dakhalal jannah. Bareng wis mulai istinabul kabair pas iku ora kuwe. Padune. Kowe iku cerita wali-wali dari Toha. Mergo dekne emoh nglakoni iku. Ya Mas yo ora demenan akon ra ndolek MC yo emoh. Berat ya. Berat ya. Maksudnya gini loh Mas. Kalau lil muttaqin itu artinya ideal kayak yang digedaki Imam Suyuti, problemnya adalah fakih fi Islami Umar, wa kaifa fi Islami Wahsy, wa kaifa fi Islami Khalid. Itu kan orang-orang sing sabaqa minhum kadza wa kadza. Lho astama Wahsyun ba'da angkotala Hamzata. Islami Wahsy itu ba'da angkotala Hamzah. Khalid malah parah meneh. Lho sak pasukan situ. Pasukan Uhud itu kalah mergo strategine Khalid malah korbannya terlalu besar malah. Tapi dek nentuk hidayah justru bar perang Uhud. Ora beristiwa sambung. Lho nak pangeran ngersakno kurang apane? Lho wis pangeran apa ya, Pak? Lho waliane sapa jenenge sing buweling sing dhisik tau Hamamatul Masjid itu? Salah baru. Tukang wiridan. Guri-guri gleor. Mungkin kabeh. Akhirnya kita nyifati Allah ya faluma. Ya wis cocok aja. Gloyor, mau kena wedhus e gloyor. Lho sak labai lho, kena wedhus e gloyor. Lah nek ora kena pinjol. Ah, golek malah. Malah golek. Golek tenan. Oh, golek. Saya kula minta ya atas nama ilmu sudah saya minta. Saya minta atas nama ilmu dan atas nama Quran itu jami' likulli zaman. Malah dawuh Sayyid Muhammad teng Syariatu wal Khalidah di antara mukadimah beliau. Lho kula sinau tenan, sinau yo khatam yo tak waca. Kula nanti maca teng santri-santri khatam Syariatu wal Khalidah. Malah keramat. Yo Mas, belala pas khatam Syariatu wal Khalidah, belala pas rektor UI dodolan mriki, padahal gak jarang. Kata dawuh Sayyid Muhammad Syariat al Khalidah, hadi syariah itu tobak, terutama ditatbik, itu hanya berdasar ilalin akliyah, berdasar ilatin akliyah, karena itu cara untuk agama ini langgeng. Agama jangan jadikan kelangenan. Kalau kamu jadikan kelangenan, aku mau sedekah, Nabi sedekah mbek dinar. Iki anane rupiah. Sesuk mau urip ning Indonesia, Nabi ku namung gesang teng Mekah, Madinah. Sesuk kayak mau rabi, lha opo niku namine Sri mboten. Sing digaro Nabi ku Zainab apa. Niki karyatun. Ora usah ngono lek dul. Mertuane Nabi asmane Abi Sofyan, niki Paryanto. Pak Ino ya Parla, Pak Imen ya repot. Ya ora usah ngono, no. Jero. Sing penting nikah mbek wong wedok sing statusé ajnabiyah. Ora ana hubungan mahram, ora ana hubungan rodok, ora ana hubungan musahara. Wonge gelem. Gak lewaline sik lah. Oh, ngawur iki. Nikah cara Syafi'i walise bengok. Enak. Wah, bahaya iki. Urutane wali dul. Wali apa bocah enak cara fikih? Wali. Tapi bener bocah kudu gelem. Cara ta, lah waline gelem bocah berat. Jadi kalau suwun jagani kalau ada masalah-masalah. Jadi kalau suwun, kalau mohon betul. Tapi kalau sering dungo tadi, kalau itu Gusti. Makanya kalau senang, kalau sering ketemu fakir sing munsif, juga profesor alim itu ketemu kita. Suatu saat kalau teori saya salah, ya harus diganti. Bukan masalah apa-apa tadi. Jagani jamaknya Quran, apa jagani? Wong Quran dari awal nggak nyebut mausuf, hanya wadzariyati dzarwa. Terus ada mufassir milih itu riyah, angin. Ada yang milih malaikat. Tapi itu kan tetap nggak kaulullah. Ini kan pilihannya mufassir. Makanya benar Imam Tobari, walam yadu illa dalalatan ala anal murad min dzalika ba'dun duna ba'din. Fakul luma aurat nar qadahan. Terus fakul luma kada wa kada fadakhilatun fima aksama bihi li umumi dzalika bidzohir. Ya berarti bener teori nahwu Mas. Teori nahwu kan gini, al itu kan mausul. Celeng ya. Aja eleng tau gak? Waman wama wa al tusawi ma dzukir wa waman wama wa al. Jadi kalau teori nahwu mesti sudah lali potongan. Ja'a ad-doribu itu tidak harus satu orang. Ketika itu al mausul karena sama dengan bilang ja'a man doroba apa? Ya, tak ulang lagi. Ja'ad doribu kan sama dengan ja'a man doroba atau ja'al ladzi doroba. Cek mufrodan, cek tasni, au musannan, au jam'. Nah sekarang diganti saja. Wadzariyati dzarwa ailati atau allawati kadza. Wal adiyata ailati kadza. Berarti kan umum. Karena alnya ini mausul terus apa wasifatun sorihatun silatu al. Nah, berarti cari Imam Tobari itu tidak harus dicarikan mausuf, tidak harus dicarikan. Ya al itu sudah mausul memang sudah apa saja, Bang. Jadi wong nak seneng Quran. Ini misalnya kok ngene Mas, nun wal qalami wa masdur. Mungkin era kita ini menangi pulpen gini, kolam. Tapi kamu harus memaklumi bahwa suatu saat kolam di beberapa munjid, di beberapa kamus, mayub tabuhi. Ya berarti misalnya HP apa saja. Lah mungkin sing aran kolam itu misalnya Toha Kiai kuno, dadal kuno ning Bojonegoro. Terus bayangno kolam yo apa dhisik disisiki yo. Tutul. Kan. Main tutul ya. Bak tutul kok film Cina nih Bapak. Nah, itu kan contoh paling nyata. Ketika Anda mengkhayal kolam itu adalah pen tutul, sampai pen begini, oke itu bagian dari pen pasti ya, kalau itu bagian dari pen. Tapi misalnya kamu lihat di kamus, ما يكتب به. Ya apa saja kan? Berarti orang main HP, kemudian misoi wong lewat HP, itu ya بكتابته, namanya juga kolam. Dan itu masih banyak lagi. Nah, dewe Mbah Mun nak guyon. Malaikat itu paling mangkel bagi desa. Dari Mbah Mun guyon. Kok ora piye lah? Tok tok, iki sapa? Jibril. Ambek sapa? Muhammad Kriet. Lah yo lawang langit terus dipadakno lawang omahe. Kiai desa kan marat-marat dhisik, cerita dhisik. Cerita dhisik, ha iki cerita dhisik. Nak dibuka lawangnya kan. Bareng nerangno mikraj. Tok tok tok. Sopo iku? Jibril. Ambek sopo? Muhammad. Ya wes mlebu kriyen. Ini boleh. Lah misalnya sing nerangno terus cah-cah saiki modern. Oh, itu ada sensornya. Sekali masuk langsung, sekali di depannya. Artinya gini, orang tuh boleh ngomong apa saja, tapi tetap hanya makili dirinya sendiri. Ketika sudah ngendikan Quran, kowe kudu yakin Quran itu jamak. Lho, kula ketemu mufassir ku wis kula termasuk wami lah sampai yai wafat. Nggih sering tiap kemari kula mesti kula sering kan maos tafsir. Iki kados bener kula dengan maca kados pun bener lah. Sampai ketika kula haji 2013 niku, sampai kula nu lali nak haji. Terus saking sinau terus. Teng Masjid Nabawi di sinau, teng kamar hotel di sinau. Iya. Kan kaji gak golek-golek, Mas. Kaji tenan. Kaji tenan ya, Mas, golek ridane Allah niku. Tak kaji gak golek-golek kan tenang. Ora perlu bareng gak situ. Waduh. Piye gak situ pesen dam? Waduh. Ayo muni wadah waduh. Dia jelas nggih kula waca sepindah malih terus kula suwun niki nggih sami. Fal mun rungokno mon nek ora ana kitabmu iki teng kene. Fal muhirati subha, misalnya serangan fajar napa? Saiki kan serangan fajar ku pilkada ya. Terus nah ini Mas, apa ya? Wa awal beliau cerita sekian versi, ya al-khailu agharat khina asbahat. Terus qala agharal qaumu khina asbahu. Lagi pula jaran bekas-bekas ula apa, ujung-ujungnya aktore ya menungso. Jaran iso apa? Karena ulama darani agharal qaumu khina asbah. Wes joran jaran bagas. Nah, terus ini terus Dewi Imam Tobari ketika kakuati wa aulal aqwal fi dzalika bisanya Imam Tobari itu beliau dikritik karena ketika memilih dia yakin bener. Makanya dari Imam Suyuti enggak ada orang sehebat Imam Tobari, cuma kowe kudu wedi mergo dekne nak milah iku terus muni sawab. Ora alas sawab. Mesti bener dene ya, apik-apik. Cara kula cocok, wong nekat-nekat iki cara kula cocok. Kaya ora paham go sawi barang niku cara. Cocok lho, wong sok nekat-nekat cocok. Sing mari wani wayuh nekat lho, Mas. Nak kakan perhitungan yo. Gak situ ya. Yo, wa awalal aqwal fi dzalika bisawab ayyuqala anna wa ta'ala aqsama bil mughirati subha wa lam yukhassis min dzalika mughiratan duna mughiratin. Mughirah iku maknane mriki sesuatu sing aghoron. Ya aghara kan isim fa'il kan mughirun. Kalau waqi'e muannas kan mughirah. Rama men mughirah sahabat mughirah wae. Fa kullu mughiratin subhan fadakhilatun fima aqsama bi. Wa kana Zaid bin Aslam yaquru tafsir hadil ukhrub wa ya'baha. Jadi ulama ya ana sing cerita, bareng-bareng cerita akeh-akeh, tapi aku moh anu. Ulama ya ono sing ngono, Mas. Dadi dekne cerita, pendapate Ibnu Qasim ngene iki ngene ngene. Tapi aku mau anut. Bareng takok, "Lah pendapatem sih moh gak penting." Jadi ini lucu. Wa kana Zaid bin Aslam yadkuru tafsir hadil akhrub wa ya'ba. Ya'ba ku moh. Karena tadi cara kula nggih setuju. Kula setuju model Mbah Mun Mbah Zubair. Riyen bapak nggih sering ngendikan. Malah nak dawuhe bapak nak nyritakno Mbah Dullah. Nur ke aja gemen ngelem Quran, sing ora Quran dhewe ngelem awake. Engko malah keliru jare. Maksudnya malah keliru. Masyhur dawuhe bapak. Kula niku nerangno kepeksa, cara kowe makome kados kula ora perlu diterangno. Ngaji ning majelis teko, terus tukar-tukaran nur, selesai wis. Dadi ku jenenge nura yamsyi bihi finnas. Lah ya nurun ala nur. Ngene iki apa-apaan ngaji. Ngaji model ngene kok aduh. Dhisik ora, misale Syekh Abdul Qadir ketemu wali songo, sitok rodok hasud sithik-sithik ben ngetes sitok wes ketemu Syekh Abdul Qadir adu dodo kena bariko bar. Iya, gak ono kalimat. Fadhara min sadri bar wis bar. Lah jajal lah besok ben. Marem lah ngono ya. Teko rebo-rebo padha menenge terus. Wis tau kabeh. Ah kabeh bareng entekno ketan mulai. Dhisik iku model wali lucu wali ku. Dadi iya ana sekian masalah kan yam takhinuhu iku ana masalah pe ditesno sing Abdul. Iku ketemu padha ora ngendikane. Selesai. Lah jajal biar rebo ngarep. Bar bar. Wa qad kana Zaid bin Aslam yadhkuru tafsir hadil akhruf wa ya'ba. Artinya gini, beliau itu profesional. Zaid bin Aslam termasuk idola kula. Beliau cerita bahwa ulama ngene-ngene. Bar tapi aku mau kabeh. Iki aku yakin mirip koyo didhawuhna Mbah Zubair, mun tafsir ben tafsir, aja geman Quran mbok peksa anut. Karena tadi ada subjektivitas manusia di sini. Quran ben tetep jamak, Quran ben tetep jamak. Misalnya ya ayuhan nas sama delok tafsir ya ahla Makkah. Terus ki ape ra nyembah pangeran? Aku wong Jawa kok. Sing kena ubudu rabbakum ora ahla. Oh, edan kabeh. Padahal jelas nih tafsir ya ayuhan nas apa? Delok ning jalan kabeh delok. Ahla Makkah ya. Ngomong ahla Makkah. Aku sinau tenanan. Lah misalnya terus jelas iki sing kena khitab ahla. Mulane kula suwun, hormatilah wong alim sing isih urip. Nek aku ora apa-apa, gak penting. Perlu kowe lah sing sponsor perlu kowe. Karena tadi Mas, sing iso ngontrol piye-piye apapun hebatnya kitab itu kan dikarang orang sudah wafat. Bahkan ketika beliau rojaan, ketika pendapatnya dicabut, kita sudah ndak tahu. Makanya Mu'in ketika pendapat Nyun Sewu Imam Syafi'i itu tidak masuk akal. Itu ngendikane ngomong sing Nyun Sewu sing menentang Imam Syafi'i, laukana hayyan la rojaan. Ada ngendikan laukana hayyan la qala bih. Imam Syafi'i kan pernah ngendikan asnaf samaniyah 8 itu kan redaksinya kan jamak. Maka fi kulli sinfin harus diratani minimal 3. Iku anak zakate sak miliar lho, Dul. Zakat fitrah koyo ngukur-ngukuri manuk. Iya kan 7 ping 3 kan piro? 21. Songko angka dasar 2 kilo. Dong. Atau zakat mal, Mas. Zakat mal tak gawe nisab iku kan nisab dahab kan sekitar 84 gram. Sekitar 84 gram. Tak gawe Mbah Mun 84 85. Nisab dahab. Wis di rupiahno lah. Piro saiki, Mas? Sak juta ora tau tuku digawe. Digawe 80 Mas. 80 kan usyure kan 10. Apa 80 ya? Berarti rubu usure ya 2,8. Bro? 2,8. 2 bro? Masa mau 2 tuh? 2 juta. 2 juta dibagi wong 21. Wah, koyo opah parkir ya. Walhasil akhirnya Ashabus Syafi'i banyak yang berpendapat ora kudu ngono. Apa? Ketika kowe ora takmin karena begini-begini. Ya ketika ditanya, tapi Imam Syafi'i begini. Lauka hayyan taqala bi. Maksudnya andekan beliau sugeng pendapatnya koyo aku. Ana sing ngendikan larojaan. Karena tadbiki dulu tak ceritanya ini mesti bener cerita kula. Dulu itu gak ada zakat kecuali lewat amil. Kalian dulu itu gak ada zakat kecuali lewat amil. Maka zakat yang kecil-kecil pun akumulasinya pasti jadi besar. Paham ya? Nah sekarang semenjak rapati lewat amil lah dilakoni dewi. Berarti kan songko zakat yang kecil dibagi sendiri. Kecil sekali kalau sudah dong ya. Nah dalam bab ini kalau paling setuju pendapat Yusuf Qaradawi dari sekian pendapat masalah lewat amil. Alasannya gini, kitab-kitab dulu ya menerangkan alasan, tapi kalau sebagai orang modern di bab ini saya ulang lagi bab ini di konteks ini setuju. Alasan Yusuf Qaradawi, kenapa Allah mensyariatkan amil? Supaya muzakki itu tidak merasa berjasa sama mustahik. Nah aku setuju banget. Loh ya misalnya kayak ngene nyun sewu kan Toha muni kan rival. Tak adol agama, tak adol Ka'bah misalnya. Misalnya loh ya. Terus muni pikir misalnya jatuh miskin, misalnya buat tenan ora pokoknya jatuh miskin. Mustahik kan? Ya ya masyhur terus mustahik. Atau waliane ra apa-apa. Wong nak rival kan paling isin nak utang jasa. Musuhe. Cepule terus parani, "Dul, rene dul." Kayak duit iki zakatku. Bojone pertama di dhuwit yo. Apa dibuat ra di dhuwit ya, Mas? Lu isen. Tapi nak zakate Toha dibareng-bareng zakate Gus Habib Ki Mansur, terus diundang panitia masjid kan. Kan kita utang jasane mbek sapa? Gak ngerti. Ya melah mau keterotok kan gak melah di dunya. Artinya mustahil nggak perlu ngerasa utang jasa sama muzakki. Karena di sini uang besar. Terus Allah saking ngreganine mustahik, saking kirene. Di bahasa Arab mustahik sing berat. Jadi oh keren lho, kowe nek kitab mustahik ku hadal kitab. Keren. Ya keren kan? Bahasa mustahik ku keren lho. Beberapa pondok ning Jawa Timur nak wali kelas itu jenenge mustahik. Ning bab zakat mustahik ku gak keren. Tapi nak ning guru iku keren, wali kelas. Ya, kalau baleni terakhir ya, kalau jadi kalau suwun semua kosam ya, semua kosam yang di Quran mulai wadariati darwa wasofati sofas sampai wanaziati sak teruse kuwaben itu kalau suwun Anda kalau ngaji Jalalain ya ikut Jalalain pas ngaji Jalalain tapi ning ati yo bali lo sithik-sithik. Mboten kula beri sekian bukti. Ini kitab Sawi. Sawi nyare apa jajan? Jalalain. Sing pertama ono iku apa? Wanaziat. Gak sing pertama ono, butuh kok dolaline tuwa. Apa pertama ber? Gak yang pertama berjus sama ibu toh. Andian itu bener aku. Kula waca ya. Wan naziat ini tenggene Imam Suyuti ail malaika tanzi'u arwahal kubar. Gharqa nas'an bisiddatin jelas. Wan nasitati nas lagi malaikat kan? Wasabihati safa malaikat. Iku jelas ya sinten? Mboten Imam Suyuti. Wis wae Jalalain. Mana bantah, kadang mahal iku wis to cangkeman. Wan naziat i'lam anna wa ta'ala aqsama bi khamsati aqsamin mausufa mahdhuf. Fahtalafal mufassirun fi takdiril mausuf fil arba'atil awal. Fa ba'dum qaddarahu al malaikah wa ba'dum qaddarahu an nujum. Wa amal khamis fal murabbi al malaikah bil isma wa ta'nis. Iki lagi sarah pertama. Maksudnya Jalalain di sarai Sawi langsung kena komplain. Ya jajal misalnya musuti menangi kowe. Malah ra bantah ra roh. Mboten kersane jenengan ngertos, yang jelas itu dawuh Imam Sawi itu aqsama ta'ala bi khamsati aqsamin mausufuha mahdhuf. Mausufuha mahdhuf fahtalafal mufassirun fi takdiril mausuf. Nah terus kan ngenakno kita. Misalnya suatu saat kita jadi peneliti atom, ada kekuatan yang bisa menggerakkan apa saja. Kan wadariyati darwa kan kekuatan apa sih yang bisa menggerakkan. Sekarang kan terbuat misalnya wah atom bom nuklir bom kono lah. Kan terus kepenak apa? Jagani jamaknya Quran itu. Oh, jadi iki mboten promosi ilmu, mboten, sampean ra setuju ora apa-apa. Ora penting, apa? Tapi kalau suwun mengke sampean nak mulai atau saiki lah kula waca, dados napa? Fakhtalafal mufassirun fi takdiril mausuf fil arba'atil awal. Mergo napa? Aqsama ta'ala bi khamsati aqsamin mausufuha mahdzuf, mesti diakibat fakhtalafal mufassirun fi takdiril.